Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngatur cek. Sero tenan suaraku wis sero meku sero banget. Banget. Ngapunten Nggih. wilujeng dalu macange malimbo. Dalu. Insyaallah. Ora dalu, ning dalu. Dalu. Lah dalu. Malam. Ke sugeng dalu. Kula derek pitepungan macange kula menika depi saking Yogyakarta. Yogyakarta. Menika sowan wonten mriki Ponorogo tepatipun Kauman nggih. Sumarata. Nggih sesarengan kalian Mbak Yu kula sing kados limbo Lho. Mbak Tati Mbak Lestari Tati. Handayani. Piye maksud lo? Angel ditampa iki dadak nyetelika suarane iki. Terus pundi? Kok Mbak Tatin Handayani kok kaya limbuk gitu ya? Jare mau seger awake Seger. Ngono kan seger sakmono kuwi maksude. Ora yo mau ki ngarani dalange dhuwur alus ning isor mlenuki maksude sing mlenuk napane, Pak? Ayo tak sama kok kene iki ya ketoke kaya apa ngono lho Mbak Elisa ya. Lentus ora Beda karo tekku sing ning omah kae lho. Lah jenengan bayang kene kaya napa? Aku bengi bayangne Mbak Tatin bar delok YouTube ngono mesti bayangne raine bojoku tak fotoke fotone Mbak Tatin ngono. Timbangane jenengan bayangke sakniki punten mriki ajeng pripun? Nah, Iki ketok sisan karuan. ketok ya jalan ketok iki. jalan kaya ngono. Jenengan tesih kiat. Lho. Piye to? Jamune Mbak Tatin sing penting. Jenengan wong 70 lho. Lah yo makane. Kowe yo siap ngangkati 70. Oh, lah mbok loro pisan ya siap. Wah, loro lho, Sa. Aku ro kowe lho, Sa. Jenengan nggih siap. Iya berdua. Berdua. Heeh. Ini kula kali Mbak Tati. Ini tak Ragat-ragate nggih siap. tak wakilne dalang Medion kae, Bagong kae. Diwakilke. Yo enggak boleh diwakilkan Nggih, dong. nggih. Nggih menika nderek sowan wonten ing rumah sakit Bantarangin, nggih peresmian nggih. Nggih, peresmian. Nggih, menika matur sembah nuwun kagem Dokter Mahatma. Nggih, ingkang sampun nimbali kala Nggih. wingi ora kenyono-nyono nek mboten ditimbali Dokter Atma ya ora sowan kene ya, Mbak. Oh, jelas. Iya. Sebetulnya eset jatosipun Mbak Elisa kali Mbak Tatin tiap kula badhe mayang niku jane kula kepengin kocapis ngebel njaluk nomere Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Niku pun mboten saged niki padat sanget ngoten niku. Napa nggih, nggih. Jenengan dereng WA-ne jenengan lebokke WA kula riyen. Aja WA-ne sing dilebokne. Lah pripun? Iya, kancane. Nomor niku lho, Pak, nomor WhatsApp. Oh, nomor. Nggih, kok Oke. njuk napa-napa nggih. Karo Pokoknya karo wong tuwa rada cetos sing Hus. kaya sesepuh iki kita harus piye carane Elisa. Nggih. Tuwa ki ra umur. Lah, Ya ta? Ning nek karep ki padha. Oh, berarti Karepe padha. Tasih timur tapi Heeh, sekolah tuwek terus siang nom. tuwek ki ra udel mendhuwur. Lah, berarti jenengan tuwa-tuwa kapuk to nggih. Lho, kapok piye? Dhuwur mabluk ngisor jek Ngamuk. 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 ora dalange ora garenge padha iki. Nek garenge wis ora jalan. Mbak Tatin, Ijik. kali Mbak Elisa menika reneng mangke daya-daya kundur ingkang baken kok kanjenge diaturi munggah. Inggih menika yang terhormat Bapak Sugiri Sancoko Rawuh. Sebab ada kegiatan lainnya double-double gitu, Mbak. Nggih. Pak Heru nggih mbok menawi Oke, kersa oke. di sana ikut panggungan bersama kami untuk Pak Heru. sekedar memberi selamat ataupun ada sepatah dua patah kata. Ya aja mung memberi satu kata dua kata. Terus napa? Patah ya kudu nyawer. Lah kula niku mboten penak nek ajeng apa. Masa to, Sa? Jujur gitu lho kan enggak enak. Sebagai seorang seniwati kan yo sing rada lembut gitu. Lah. Lembut kok lembut. Telek. Nelek. Monggo Pak Giri Sancoko kalian Pak Bapak Heru kula atur Minggah wonten Jumat saking Panenggan. Ayo, Mas. Nggih, monggo.
ing panggung paring lelipur para miyarsa mugi berkah Allahumma amin. Pak Giri datang penontonnya pada senang wayang andalang Yatno ragate salarang. Mbok diganti nduk sing gare dhewe kuwi. Pripun? Ragate larang kok ora larang. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Yatno. Sugeng dalu, Nak. Mbak Tati, Siapa? Mbak Elisa, sedaya Mas Gareng. Nggih, Pak. Tepangan rumiyin. Pripun? Kula Ki Paryun, Pak. Oke. Oh, Gareng Taryun Saking Jatipura Karanganyar, Pak. Oke. Sing rawuh di Ponorogo, Mas. Nggih. Mudah-mudahan mungkin saya laris untuk mriki. Amin. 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 Pak Yatno, Dalem. kula mboten piyambak kalian Mbah Heru napa? Lah nggih. Keparang Mas Heru nggih. Nggih Mas Heru pindah. Monggo Mbah Heru. Mbah Heru. Pak Direktur Rumah Sakit. Pak Mahatma. Bapak Enggar. Pak Enggar. Menawi sekalian bisa Bapak Enggar kalian Bapak Mahatma. Ya Allah, amenake kuwi kenya yen ra kuwi aku apa ngono ngono sing sayo sing rukun luar biasa menika sampun nyawisi sedanten Pak Nggih Dalang. sagung pepunden sampun Nggih. minggah pepanggungan nggih. Nggih. Ben Nggih. Matur gunging pan wis. Yo alah kok ora loro lho kok Gusti. aman. Nggih. Kok ngertos Pak Heru menawi kula badhe piton-piton Pak Heru. Iya. Alah sampun sarine mlorok matane. Nggih, mugi-mugi kanthi berdirinya Rumah Sakit Bantarangin saged melayani kesehatan masyarakat Kilen Kali. Mudah-mudahan titip dalam dipun jaga sasarengan wonten menika Direktur Utama dalam kenalaken namun Pak Mahatma. Pak Enggar. Pak Enggar. Di bawah binaan Pak Mahatma. Bu Kadis sudah pulang ya? Bu Ayu Bu Ayu sudah pulang. belum Janjinya ngawer tadi. lagi. Bu Ayu mau naik ke atas Nah, pentas. iya, Bu Ayu naik sekalian. Ditunggu Monggo. Mbak Tatin. Keparenga Ibu Kepala Dinas Kesehatan Ponorogo Bayu kula aturi jumangka palenggan minggaing pepanggungan. Ya Mas pakai masker dina kendak. Hawane mbok limbuk, Nggih. Bu limbuk sumuk mbok. Ana Mbak Tatin lho. Panas. Kados pundi sampai kondo. Tuk, tuk. Wong prawira mati ala puna goro. Taksih ribet wonten wingking dinten Pak Bupati. Tapi baru berjalan Nggih, ini Pak. Baru Iya. berjalan. Nggih. Wonten perjalanan nggih. Nggih. Nggih kalian ditenggo nggih. Tego Bu Nggih. Ayu menika yang membidani Nggih. berdirinya Rumah Sakit Bantarangin. Bantarangin. Kalian Pak Mahatma. Nggih. Mugi-mugi Mbak Yatno Mijang Terus mesti? dimulai dengan berdoa kemarin. Nggih. Sakmenika wayangan. Kala wau siang ngreyokan. Kalau siang reokan semua budaya dan curahan doa kita sematkan di Rumah Sakit Bantarangin biar ngrembaka. Nggih. Menika malah ingkang prayogi Pak Bupati. Nggih. Sejatosipun kedah dipun ruwat.
sejatosipun lho. Miki- Nggih, Enjing. tahun yang akan datang saja. Mau benjing enjing jeneng dadak ruwet pun sakit ya. Saged mawon, sing Mesti. penting enten danane saged mawon. Pancet. Lho, tiyang niku biya kasutane mana sae lho. Saya. Oh, Pak. Nggih ta? Nggih. Kita Jur Pak Basuki Heru. mau biya ngono. Nggih, nek priyen Jur Basuki mau biya saiki biasa. Biasa baru. Basuki ya. Wis diskus pun wingi duwe entek wis. Nggih. Niku teng tepangaken pun wonten Mbak Heru, wonten Pak Enggar, Enggar. wonten Bu Ayu, wonten Pak Mahatma. Mungkin joget sareng-sareng suara kula telas boten sekat nyanyi. Baik. Mungkin sing nyanyi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Siap. Kula joget sareng-sareng. Nggih, Nggih. Namung request kepareng menapa? atur nyuwun ngersakaken menapa? Anu, sing saged joget sareng-sareng. Perahu layar. Oke. Oke, Oke. siap, Pak. Perahu layar. Dasar wis kesel kon numpak perahu. Nggih, nggih. Moga Mas dipun garap perahu layar. Mbak Banyune Tatin niki almarhum pesindene almarhum Pak Seno nggih. Pak Seno nggih. Aku mirsani ning YouTube. Petuk gobyos aku, Mas. I love you Mbak Tatin. Lah yo ngene iki lho. Aduh aku Lah, rapi kotang dhewe terus aku terang. aduh piye saiki. Lah yo piye? Aku sesuk nek ora bali nang Jogja piye. Wis ora masalah. Terjamin nang kene nggih. gah perahu Monggo layar. kanca perahu layar. Moga, yo. Sampun. Oh nggih. Pun dalu. Matur sembah nuwun sanget Eh. Pak Heru, Pak Pak Giri. Pak Heru Ya, badhe terima ngersakaken kasih. lagunipun po. Wah ini sebenarnya Nggih. saya mau tanya ya, apakah ini menjadi Oh, salah nggih, satu nggih, impian nggih, gitu loh Pak, wujudnya rumah sakit yang akhirnya bisa lahir di sini gitu. Bukan Heeh. impian, ini kan memang harus diadakan. Harus Nggih. Tidak diadakan. perlu mimpi, tidak perlu melamun, segera dieksekusi dan Wah jadi. ini kerja nyata luar biasa Pak. Podo Mbak Kirsanto. Tatin harus diadakan di Ponorogo. Nggih. Teruskan, Nggih, Mas. teruskan. Nggih, Mbak. Teruskan nuwun. Mbok limbo nggih. Terus piye? Matur Yo suwun Mbak Tatin nggih. kan kudu sering-sering nindak Ponorogo. Oh nggih. Oke. Pokoknya ora larang-larang ngoten lho Mas Heru. Matur Iso. suwun. Nah, nggih, Pak. Ora Mbak mesti, Tatin, Mbak Elisa sing penting ora larang-larang mesti kerep rene. Aman Pak, sing penting Aman, niku pas sederekan duet niku nomor cilik Pak. Mbak Elisa, Nggih. ada permintaan dari Bapak Heru. Oh nggih, napa niku? Podang kuning. Oh nggih, podang kuning, Podang kuning, siap. Oke. Menika nggih nanti ada persembahan khusus buat Dokter Atma adalah menika ojo lamis. Oh, Nggih. Pak Mahatma minta ojo lamis, Iya. oke. Nanti Podang akan kuning. dihaturkan. Nah, Niki- nek sik slendro ya podang kuning sik. Oke, siap. Sing bawa Mbak Tatin di Parweding, nggih. Pripun sing bawa kula? Nggih, mesti kaning jagat manikipun Kakang wong ayu, wong ayu. Injih Kang Mas, panjenengan menika kok ngados ngaten. to? Cemplok. Kula Kang Mas. Entah, gelondonge wong Ponorogo. Adisa kaya ngono to. Piye Iki Pak? sing arep sing ndi sing mburi ndi ora kena di sing piye. Pun Ora. jenengan kersake monggo Tim. ngarep bungri oke. Tim. Kula. Ya, kowe iki madhep mrene apa madhep ngidul to? Jenengan pengine sing endi? Ora lho, kok double, kok ada 4. Nek mburi didemuk ra apa-apa. Nek ngarep didemuk ya tak penjarake. Waduh. Iya. Nggih. Podang kuning. Podang Podang kuning kuning, nggih. nggih. Pak Heru tesih bagi-bagi rezeki menika. Yoga-yoga semua dapat loh. Nggih. Luar biasa Pak Heru matur sembah Panjang nuwun umur berkah, Bapak. panjang umur, Pak. Nggih. Pak Heru campur sarine juga lho. Oh, nek ora rata mengko neluh nyang aku iku. Ngiras pantes midhangetaken bawa. Gah. Podang kuning mangga. Nadyan wujud temong paksi agawe taline. Sik Din. Pripun? Agawe taline aja seline. Hei, Eh, taline. oh krunguku seline ngono Oh kok. iya. Nek sepur ki ya kudu alon-alon bar rondo bodek sedikit. Wah, budek apa bodek? Nek bodek iki kene iki il. Iki godek, namanya godek. Enggak bisa agak
Oh, CDPD ngarannya sudah. budek. Iya bodek. Apa udak? Oke. Balenira. Heeh. Heeh. Agawe talining pranta. Nyapa aku biyen ndang lahir iki. Lah pripun? Nggih pun nrimo ing pandum. Jadune ya lahir-lahir 10 tahun demben kuwi ya sik iso nyang karo Tatin. Tatin ora tatin. Siapa? Tatin. Tatin. Ta. Ta. T-A-T ora. Lah ya ta. Bukan T-H-A. Oh, ta. Tatin. Tatin. Ora tatin. T-A-T-I-N. N. Ya. Ora tatin. Tatin. Padalang. Ah, Padalang tuh terima aja madep debok ya debok wae. aduh ya ndak puas. Ini yang Biarpun saya sudah tua ya saya ingin lah. bejonya bintang tamu kamu kok ingin ya jatahmu debok ya debok. Waduh, debok. Ayo no, mbok kuwi disawang lho deboke mulus-mulus. Deng, gareng. Kalau Mbok genti kowe kene aku rono. gak mau ah. Nek resikone gareng bagus sing ngene iki kok. Mangga. Mbak Lisa ya. Aku ya. Iya. Nane, halo. Wis tekan sing alus durung. Wis, saiki halus. Heeh. Alus manis nang Mbak Elisa, Cek. bareng kula mayang nggih. Wonten panjenengan kali Mbak Tatin karo Aprilia sindenku mangan. Nggih mboten Mula to mula kok ya subur kabeh ya, Pak. Loh, ya mung tujune rumah sakit ke urung eneng pasene. Nah, Lah nek pasien sing nana, sing anu kuwi piye terus? mboten apa. tapi nek rumah sakit ngene iki lek ndongake piye ya Mbak Angel lho nek Anu. bersih dusun ngono ak dhewe ndongake muga-muga engko akeh tetanduran sing iso tuwuh apik ngono. Nek rumah sakit pon ndongake muga-muga Dongakne akeh berguna pasien bagi masyarakat Oh. yang membutuhkan. sing Semoga bisa melayani masyarakat Nah. dengan terbaik. Cocok karo motone Prima. Nah, motone napa niku? Prima. Prima Iki lho. Prima napa mawon panjenengan P pertama profesional. profesional. R ramah. Ramah. Ini inovatif. Ya. M melayani, ane akuntabel. Akuntabel luar biasa. Kuwi sing dikarepake. Nek aku mono aku dadi upama. Upama, Aku piye? dadi direktur kene aku pengen gawe fasilitas sing iso mendeteksi pasien dengan langsung delok wonge langsung ngerti penyakit. Upamane piye? Lah aku repot ya Pak ning rumah sakit iki ngerti wis lara. Ah. Aku jodek, ndasku mumet, judekku lara. Iki nggon ireng iki akeh umbele. Umbele. Terus rasane awake wis gregesi ra penak. Tekan rumah sakit mung takoni, "Gimana rasanya?" Yo emosi to aku. Ya jenenge dokter ki ya takon. Apa yang dirasakan ngono? Ya ora no. Nek jenenge dokter piye carane weruh ngerti penyakitnya apa? Aku jodek aku lunga ning rumah sakit. Bener Mbak Lisa. Dadi dokter menungso karo dokter hewan pinter dokter hewan. Nah, kuwi makane aku mending ning dokter hewan. Ah wis ora usah takoni butuh dipablis ngono ya. Langsung jus ngono kan mari. Iki genan iki Pak Mahatma, penak garapane niki. Wis ora usah kokean rembug wis ndang dibeles. Kelas rabies. Berarti Elisae pengennya langsung dijus. Rasa nganggo omong-omongan waton jus ngonten. Nek Mbak Tatin ya ora. Ya enggak lah. Kan senenge piye? Ya. Ya cara rebape nganggo senggrengan sih. Nganggo culian no. Nganggo takon-takoni. Ya iya no, kita kan harus nek wis anu apa nek wis saling komunikasi kan koyo dadi oh dokternya kok cantik, oh dokternya kok bagus, ngono kan dadi iso mari ngono lho. Aku ngono nek ndelok dokterku dokter Atma wis mari sik aku rasa. Lah iya padha wae kuwi aku ya aku rasa nganggo lara wis langsung teges ngono. Guys, Maka si bodang
senar. Mbak Elisa, Oke, panjenengan menika kuliahipun wonten menapa? kuliahipun Juru- nek S tunggalipun pedalangan. Pedalangan terus S kedua. kalihipun psikologi. Ngerti psikologi ra? Mboten. Rene. Psikologi ki apa sing jero ning gulane kuwi? Hah? Kok sing ana gulane sih? Sing lha ya apa kuwi ya? Psikologi. Ya, oh, alah psikologi tak kira nek gelali. Oh, ya iki angel ning kene. Kowe nek omongan rada sik seru sa. Benjang nek mriki tasih rada bodek presake mawon ten dokter enggal nggih. Bodek, Tambani bodek. untune. Kagelap sih sana bodek-bodek. Kula S2-nipun psikologi niku nggon anu Apa? ilmu jiwa. Oh, ilmu jiwa. Ya, dandani Beneran jagaku ki akeh sing oh, iki calone ya akeh butone. Nah, Ilmu jiwa akeh calone. Napa Soalnya nggih? iki kan tahunnya tahun politik, dilengkas kan pilihan caleg. Oh, Nek sing dadi gak apa sing rada mesti stres. Oke, sing stres mumet. sing stres jodek. Heeh. Cocok. Enggak. Panjenengan ajeng bawa Pak Kere. Mboten iso. Tapi raketang 7 dosa nggih. Biasane nggih. Dirampung Terus mriki. nek setitik rampung. Dirampung ning mriku Oh, sisan. kula. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi Podang kuning buka saka bonang. Monggo garap. Ngendi iki? Bojo Negaran. Awas. Iso awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggolek sing tak sayang.
Mbok bagi dua. Konging panuwun ingkang tanpa upami Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Nggih. Menika katuraken Jebulane ning gareng senadyan to sampun tujung dosa. Ya. 7 dosa 7 dosa. Heeh. 7 dosa ya tesih energik lho niki. Sopone? Niki lho Pak Gareng. Oh, oke. Ayo. Nggih ya kudu ngono. Pak Gareng. Dalam Jamune sapa, Pak? Sapa? Hah? Jamune apa? Gitu. Lah aku mau muni piye? Jamune sapa? Jamune apa, Pak? Nek jamune sapa? Apa jamune Tatin ya kewalan. ayo kaya kentus numpak patane nggo ndebok. Kok tesih energik niku Mbah Dalang menika nggih sampun sepuh nggih tesih energik. Oh, piye? Lah wong jenenge wae ditangkap kok. Oh, berarti nek ora ditangkap nang omah ya nglentruk ngono to, Pak? Ya iya. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Elisa, ingkang dipun kersakaken Pak Heru sudah diaturkan. Getut penjanipun Pak Mahatma ngersakaken Ojo Langit. Iki tambah karo Mbak Aprilia. Nek sindanku ki ben ngrungokne karo ben delok Duduk manis ya, Dik. Kalian ngerahap. Heeh, biar menikmati hidangan. Iki ning hidangane. Nek anu Aprilia niku dhisik sindene Alek nih. Sinden yo gawane wis nggawa kedul sing nggawa beng-beng, sing nggawa iki gorengan. Ono lho. Masa to? Sing ono roti lho, dhewe sakmene. Oh, iki ya eneng kok iki, Tin. Iki ya. Napa, Pak? Iki jatahmu, Bang. Jumenenge Mbak Elisa, Mbak Aprilia. Saka Keto Mas, Keto Mas. Tuk. Ayo, dalan, Bali. La le la le la le la la le la le la le. Lilin. Ora usah.
Agek iki aku gareng ke didep midodari agek iki. Iku tiga lho niki. Biasane didep ya biasane didep nek tuwik-tuwik kae iki rada seger-seger. Keluhane napa Mas Gareng? Upama ki doktere nak tanyanya gitu keluhan. Ya, biasanya kan kalau Pak Dokter Aprilia. dalam wonten Kowe iki dawuh. kaparak po piye jane? Lho, pripun? Ya kok gareng kok ngono kok emas iki lho. Lho. Oh, Ya aja emas. lah pripun? Alah, ora iso Anu mungkin membutuhkan oksigen. Ya, nek Lah bantuan ketoke mengkis-mengkis lho, nek Pak. bantuane napas kowe ya oke. Yo. Napas buatan lho. Napas buatan. Langkahi dulu beliau kayak jarene jare mbiyen telasan Lah iya, ngono mau. Nah, Aprilia jare wis dikeloni ngono. Lah iya to. Ora umum. Percaya jenengan. Loh, kok ngene iki piye? Lah ora roh apa ya percaya. Coba Mbak. Ya aja kaya ngono. Dalam wonten dawuh. Ingkang dipunsakaken penyanyi Pak Dr. Mahatma kan Aja lah. Aja lamis. kayak bawa ora. Komplit. Monggo. Komplit ya ketiga-tiganya. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun saged sowan wonten mriki nggih. Dawuh saking Bapak Mahatma. Terima kasih Bapak. Nggih niki paket komplit. Komplit. Nggih, kula gawane saking Magetan. Nggih. Kula wau sareng Pak Mahatma. Genah. Ketoke kok kuwaget ora percaya ngono ya. Genah nek kopen iki. Nggih, selamat malam juga kagem Bapak Bupati, Pak Heru, Bapak Dirut dari Ponorogo, nggih. Segendalu, Pak. Kok mendel sedaya to? Soale Aku ya terus Kan terkesima lho jenengan Ayo. iku lho cantik, akeh. Allah. Lebar Mas. aku ya. Pak Gareng ya terkesima. Ora kesima, Kok kesimpar. sik ngene iki ki apa artine? nek ngene cok nek cara desa ngene iki gak mau ah. Oh, enggak mau. Jadi Nggih. Ora normal. monggo. Dari Sip. siapa ini Mbak Elisa apa saka Mbak Tati Mbak apa, Yu Mbak? Tatin, Aprilia. Mbak Yu Tatin Rumian. Coba dibawani. Selok. Pelok wong aja lamis ki ya pelok. Campur slendro ora kena. Ya aku ki arep nembang, menengo. Iki sing kono ngati-ati nggih Mas, kok nek ketubruk bis ya sadirene ngono ya. Aja minggir-minggir ngono sadirene. Iki nang kene jek seloy lho. Nggih. Malah ngomong apa sik, kok sik aku tak bawa sik ya. Madhep wong ngidul ngono. Oh, madhep ngidul. Kono iki kidul. Kidul. Ah, Lah kidul. madhep rene. Iya. Lah. Kok do nyawer ora? Tegese ben cetha ngono lho Mbak Tatin. Heeh. Lah kepiye to nek urus kok iringan nak ya malah apik to. Oh, madhep rene ya, sedilit ya. Sedilit ya. Ora kok jujur banget nek saka miringan malah apik ora. Yen kowe seneng Aku duwe boso kaya Tatin tenan tak pengen nyambut gawe. Tak kene sentong tengah tak kutuki ae. Malah sangit. Kan Suarane apik, piyayine sedeng, sae. pawakane ninting. jare ra iso bedake ngarep mburi. Iya. Suwe-suwe tak kempit tenan dalang. Gelem ae. Mbak Yu jenengan ampun nantang Lah pripun ta? romone lho. Wah, di sini tuh termasuk senior. Oh, J, Mbah. Mbah. Mbah Dalang ngapunten nggih Mbah Dalang. Iku jenengan disuwuk. Iya nggih. Nggih, yo. Oh, disawer. Lah aku ra iso nek munggah kono. Diurutke rene, urutke. Anu wae. Ora iso ngeden kowe, Din. Mboten. Ya tak kendeni ya. Ampun. Dua tak wakili. Jan. Dalange ya pengen. Ora pengen pudule menceng. Ya engko tak rono, aku tak nembang sik ya. Oke, diam di situ ya. Lah iya. Oh, kaya anake lanang. Dianggep wong ngene. Diam dulu, diam. Ora ya.
Bapak Ibu ya. Iya, sudah sering ketemu di sini gitu. Karo Mbak Tatin. Nggih kalian jenengan bareng. Oh iya oke. Ada aneh senang lamis. Sik Mbak Tatin. Ah, Nek sing tak ngerteni ora nganggo il. Adaan seneng lamis apa adaane? berarti kula kepunjulen. Adaan seneng lamis kudune. So, lho, Hah? Adaan sok seneng lamis ngono to? Nah, ora adaane. ada aneh ning kan burine ra ono soke. Oh iya iya. Dadine Mas. Genep 8, heeh. Jenengan kok dipaske kok angel men. Angel soalnya wis ora iso ngalor. Gesek. Menika Mbak Apria. Enggak Mbak Apri. Beci helu wong prasaja becik alu wong prasaja Mas Iya, kebalik. Gareng. Ngapusi yang sing prasaja. Jenengan ampun ngelamun to aku kok terus khawatir aku. Rasa kuwatir tuwek. Lah kok terus turu Mas. Turu ya gugah. Siram banyu. Embong weleng ku aja seneng lamis. Seneng lamis. Nganggo yen mboten niki tak genake sembangane aku cul Mbak Leni. Nganggo yen kowe seneng lamis napa seneng lamis sing ngene? Seneng lamis padha. Apa yen kowe seneng lamis? Heh? Wangel lah ngeru wong anu ya terus Kong, genake. Kakong. Niki sik yen kowe seneng lamis. Iya napa yen nggih? kowe Yen kowe seneng lamis. Mbak Kakung jenengan mijik gek bobok wae. Sik to, dikeroki barang. Kok le senengane kok ning jan. Kakong ki biasanya dikeroki, dipijeti ngono lagi bubuk. Mijik yuk. Ayo. Saka pegelku tak tandangi tenan. Loh, niki wonten 3 niku saged ngandangi. Nggih. Tambah kula lho. Ya disampar disandung. yen kowe seneng lamis gampang kena yen bantu Yen tumrape nganggo yen apa ora? niki nganggo yen mboten Iki nganggo yen apa ora? tumraping sarawungan ya Oh, nek tulis aku nganggo yen. Mbah Kakung. iki biyen ketoke Ayo, bakal Bobo. bapok Mbah Kakung iki. Kene lho Tini yo Tin. Ayo pempese dinggo sih. Masa saiki pempesan? Loh, kok timbangane ngompol lho. Ora. Ora kok. Tak taleni kok. Tumraping sesrawungan geser oper mic boten napa kula malih Mbak Wes, Kakung? Terserah kono terserah. entekno wis entekno. Kok aku ndak kleru kok seneni Mbah Kakung. Tak entekke Hmm. nek jatahe mau padha e Endi to jatahe endi? lah mau sing biru mau Kowe iki ya eling kok, Sa. Demenan. Orang nggonan lho, orang nggonan lho. Demen tok lho. Iya. Oh, aja nganggunan. Beda, Mak. Artinya nanti lain. Demen ki seneng, nek demen nganggunan ki Nek beda. jenengan seneng sing demen napa
apa demenan? Kayak anan aku. Nang. Iki ya tunggale Tatin iki kira-kira ya sing gurune Tatin iki kira-kira iya. Wong sak paket ora ya wis direncana. Sak tarangan. Seneng lamis rangguyan lho. Saiki nganggoyan mboten? Ora, Berarti apa nek nganggoyan? nganggo anjo. Gampang kena itu. Oh lah. Nganggo rupiah no. Padha Pempeng padha karo. padha karo. Aja takok rono, takok iki rene. Napa, Mbak? Padha karo. Padha karo. Apa, Mbak? Mbak. Kula niku nggih nang. Lah kok iso? Iki jenengan niku kan sepuh. Lah kula niku kan nggih tesih junior. Lah kula niku nak niki blok mawon kula mboten beto gula kaliyan teh. Tapi kula ajeng nderek Oh, lha ngetos. bosan Lah kok malah arep diruwat ki piye to, Kong? Dereng wayahe Imanku ngruwat. ben kuat. Oh, Iman carane kuat, ngono. imen sing ora kuat. Imene sing sebut. Mbak Tatin, ketoke Sik melu. aku yo pengen rono iki. Ayo Kong. ditutake. Kong, piye Kong? Iki mau nganggo apa kari dhewe Kowe yo Kong? pengen weruh imen. Mas, balik pelok bareng, Mas. Lah ngapa? Balik pelok bareng. No. Rena wengi tansah eleh. Didempek tenan lho iki. Ayo ngadeg. Didempek tenan iki. Kon ngadeg. Oh, ngadeg. Nimas ingkang slendang sutra. Alung aku timbane bupati. Aduh, Kakang. Tansah nek karo kae wedi ya. Aku kok merinding yo. Aku tak karo iki wae. Karo ya nyaman. Impen wah waito Cek, Kakang. Adipati. pujengan Dalem. pun kakang wis antara suwe ora caket lawan Siadi terus no coba yen wengi enggak tahu enggak tahu sih Elisa. yen wengi Din Mas Brata. Pripun kabare? Din Ana Mas ngopo, Brata? Sumintan? Panjenengan kok sak menika sampun sepuh sanget to, Din Mas. Wis cara umur. Kapan kalian panjenengan lho, Din Mas? lumayan Digoceki. Mati aku iki yen wengi kaya rina Yen wengi kaya rina. pi mbokmu kon nutupi alakban mripate Boten napa-napa niki panggung niku bebas kok. yen rina kaya teka asu Kok nganggo Yang. Yang. Eyang. Ndi tok waitone sing iki apa sing iki? Tuh, lah sing pundi to? Aku rawani. Iki wis tak urusane dhewe karepe. Sumanding ana nganku adone Mas Selendang ya demo encap-encap sutra sedelo ae wong ayu menengo Perasaan panjenengan Mbak Suci. Rela napa mboten? langgame anu witis langgame jenang gula kena ya Peen aku wis gumoh. Ikhlas Mbak Yu, ikhlas. timbangane dadi perkara sesuk njaluk layang aku tak balik Karo mbrebes. Atos-atos. Lho. Awas. Lho. Alah. Lah niku lah. ya langgame yo dipaling yo Iki mau
sios aja lames mboten. Lah iki sik ra mawon wis. Barang iki. Lah wau sing bawane wau. Tas itu. Oh, ya weh dintekne wis. Buka bonange, Mas. Aja lames buka bonange. Wis, Kak. Dalang kalah karo Tatin nggih. Menika pamundutan saking Dokter Mahatma. Pak Dokter Mahatma. Awas. Oh, ngetak deh. Gampangnya, Dok. Wong demen citra uripe rekoso pilih sawiji andi kang suci tanggung bisa Kunging panuwun ingkang tanpa pamih Mbak Tatin karo Mbak Elisa, Mbak Aprilia duduk di tempat kembali. Genti putuku sing saka Medion tak giarap iki pokoke. Sing ngantek memet. Nggih, ayo Dak. Yuk. Dalem Mbak Kung apa Mas? dalem Mbak. Ayo jumeneng ya. Nggih. Nah, jumeneng yo. Mas, sepati Mas, dorot. Ini kendak. Kalau nyanda, ki sempat apa? Larange Tek Ram. Kelarang ya Mas Gareng. Mbaya rada dimurai titik to Mas. Sitok urung ngadeg lho Mas. Mesake. Jane iki ana pamundhut. Napa Mbak Kung? Ngersakaken nemen nemu Sidaranda ngopi. Piye iki tulisane iki? Kembang wangi Sugeng ganteng rambut abang Sumarata. Oh, iki sing kersakne ngono apa piye? Nggih, mengke diaturne nggih. Nggih. Saiki kuwi apa, Bu? Nemen mawon nggih Mbak Kung. Heeh, nemen. Oke. Rada rono. Iki karepan campur sari iki. Rada rene, Mbak. Oper belek. Rek kae pancuran diapit sendang. Nggih. Walah, kowe iki ora pancuran mbebek kok jan. Sendange sik apik-apik. Ya Mas. Bosok mbahmu. Nemen dados. Oke, yo. Bersama campur sari GSS. Grup seniman sukses. Yo. Kutune kowe ngerti tresnaku nomor siji pena elehmu menjani janji Mbak Ayu karo Mbak sapa ki asmane? Neha Kung. Neha Kung nggih. Kok kaya pakan manuk Madura Kung. Duduk kembali saiki genti. Ha iki timbangane kok aku njaluk layang. Ini ada permintaan langgam Candi Ayu. Saking kanca-kanca Cakruk Pleset Carat. Oh nggih. Pak Bibit CS ngersakake Candi Ayu iya, mamae saka Solo karo Mbak Tari. Tari. Ra enek mamah-mamahan. Heeh. Ya disepati lho Mas, disepati ya, sepati ya. Sentimen ta. Jan kawure Mas jinggo saupama Jane aku ya muak jane.
Ya ngono kuwi bareng ana liyane. Ya wis kok ngono kuwi wis ben, wis ben. ben. Kok delok kasus mulai playune karo sapa coba? Engko nek Ayo. kon natur sing natur sapa coba? Halah tak deloke. Alah. Jagat dewa. Nggih, Mbak Suci Darsono Wonten dawuh. kalian Mbak Utari Darsono. Nggih, dalem, Mbah. Iki ana sing ngesake langgam Candi Ayu. Ha nggih. Monggo diaturke sak bawane. Iki sugeng midhangetaken dulur-dulur wonten ing Cakruk Pleset Carat. Sugeng midhangetaken. Putih kuning sarwi jinggo triwarna kinarya jangkeping warni oper nduk tari Karya rasa ing pan dulu tinon saya malela Suarane apik. Ki ya wis arep oleh judo. Weya ta Amin. wah wis Woro-woro kanca-kanca Pangestune, setya Mbak. laras. Desember iki arep ning manten. amin derek memuji ya nduk Ibu. muga-muga ya langgeng anggone bebrayan pinaringan lancar acarane Amin. wah berarti dagangane jenengan wis payu kabeh Payu, karek sitok sing urung payu. Sinten? Kuwi sing tengah kuwi. sapa Kuwi Tias Duwer iki. oh lho kuwi kudu payu Dagangan neh cah iki. kuwi ki wis payu sik dhewe ra enek wong ngerti bae wis payu katon semu sunaring kang candhik ayu Cileke, Nduk. sasat lirinika rinumpaka Ani. warni warni Gong. Gong. Nggih, langgamipun. Wancine sarya luming ser sumamburat mapan ing kulon prenae abang kuning singga putih datan cicer candi ayu wong ing puncake ngukir kebamang longang wong sinaput mendung ramu ramu Sa sa sa. Sa sa sa. pandulu Out.
ran sembrani andata mebarake nopang srete rembulan jenar kang warni mewah lintang kebae Ya, lo. panganti-anti keprasetyo angguke rendaing rati candhi kapan aku setya ngenteni. Matur gunging panuwun mangke wanci gara-gara dipun lajengaken menika nglajengaken lakon. Kuku sing tupa kulon. Iya,